Wilujeng pepanggihan Bapak Ibu para sedherek wonten pundi kemawon ing kalodhangan menika kula badhe maosaken cariyos alaming lelembut kanthi ira-iraan nekani tantangan kaserat dening Bambang Mawas Sumenang kapethik saking kulawarti panyebar semangat nomor 17 tahun 2003. Monggo sugeng midhangetaken. Senadyan wis dadi komplek perumahan rame, nanging ing perumahan Bumi Ambulu Permai utawa BAP kang dumunung ana Kelurahan Ambulu, Kecamatan Jember, Jawa Timur iki isih ana kedadian tahayul. Perumahan cacah 250 bangunan kang manggon ing sak ngisore pegunungan watu pecah kasebut kaapit 3 pakuburan. Sisih lor kuburan umum, kidul kuburan pahlawan, lan wetan kuburan Cina. Sadurunge lemah mau dibebasake kanggo perumahan, manut sesepuhe kampung Mbah Joyo, biyene papan kono tilas pategalan sarta medan perange pahlawan Letnan Suyitman nglawan Londo. Aku dhewe kagolong warga anyar kang manggon ana BAP. Saksuwene 6 sasi ngontrak omah ing Blok E. Wis akeh cerita tahayul sing kerep ndak rungokake saka warga perumahan. Nadyan gethok tulare cerita yen dilebokake kuping bisa merindingake kulit. Ning aku tetep ora percaya. Jalaran saksuwene ana kene aku durung nate diweruhi dhewe karo anane Memedi Peri kang jarene asring njali warga BAP. Kaya dene lelakon 2 sasi kepungkur. Bu Narti garwane Pak Soleh sing manggon ing Blok E nate diketoki wong wadon nyolowati. Prastawane kawiwitan nalika ing sawijining dina ngadepake maghrib. Ing tokone ketekan sakweneh wong tuku kang manjila. Mbuh saka ngendi sangkan parane. Weruh-weruh wong wadon kuwi mau wis ngadeg ana sak ngarepe toko. Rambute ireng sak geger, ngore-ore. Pakulitane kuning pucet. Sandangane daster putih nutupi delamaan sikil. Saka sarirane sing duweni piadek udakara 160 cm kuwi nyebar gondok arum kembang melati. Badhe pados napa, Mbak? Panyapane Bu Narti mawa ati deg-degan krana wedi lan kaget. Badhe tumbas minyak wangi. Sekedap nggih, kula padosaken rumiyin, ujare Bu Narti sinambi njilmeti barang sing ana njero rak kaca. Ora suwe barang kang dikarepake pawongan kuwi ketemu. Saiba kagete dheweke bareng arep menehake botol ngewangi. Pranyata wong wadon sing ora tau diweruhi nang perumahan iku wis ora ana. Mesthi wae ing papan kono dadi kobro rame. Tangga teparo kagolong aku padha mara ngertakake prastawa sing marai Ibu Narti jerit-jerit koden. Liya maneh karo kedadian sing dialami dening Pak Tresno lan garwane. Perlu kawuningan sadurunge. Yen omahe Pak Tresno dumunung ana ing Blok L. Sakmburine pancen ana kuburan Cinane. Antarane perumahan tanpa kuburan. Mung kapisah kalenan cilik. Dene kuburan kasebut wis ana sadurunge komplek perumahan BAP dibangun. Nganti saiki kena dititeni. Menawa meneri malam Jumat Legi, kala-kala ing jero omahe Pak Tresno mubal gandane kembang melati. Aruming melati sumebar watara wayah jam 1 tekan jam 2 bengi. Yen wis ngono, njur keprungu swara sing sajak aing. Lamat-lamat kaya ana suarane wong mbah-mbah ing sumur mburi. Sedhela maneh mesti kesusul suarane wong sing lagi udhek ana pawon. Pak, rungokno kae. Dayohmu lagi repot nang mburi. Mbok ya ditulungi. Bendang rampung tandang gawene. Aloke Bu Tresno ngajak guyonan garwane. Diujari mangkono
Pak Tresno sing dasare jirian enggal wae mlungker nang jero sarunge. Dene kanggone Bu Tresno, swara-swara nyolowati mau wis dianggap kedadian biasa. Mula ora nggumunake menawa dheweke sambang ibune. Sing lanang mesti ora wani turu omah dhewe. Kanggo sawetara, Pak Tresno ngungsi turu neng pos kamling barengi kanca-kanca. Prastawa sing ora kalah sereme nalika ing omahe Pak Joni dibangun tingkat. Omahe kontraktor bangunan iki manggon ana deretan blok C. Adu ngarep karo omahe Pak Tresno. Ringkesing cerita, nalika ana salah sijine tukang arep njupuk graji sing kari neng dhuwur tingkat. Dumadakan dheweke katon diawe-awe dening wong wadon ayu mawa panganggo sarwa putih. Papan dununge persis ana sak tengah kuburan Cina. Kang katon ngeglo yen disawang saka dhuwur. Sakrehne wektu iku wis mancik surup. Mula dheweke ora sepira mailu. Pangirane, mbok menawa kuwi pokal gawene kenya nakal sing lagi iseng golek mangsa. Liya dina lelakone dikandhakake marang Pak Tresno. Bareng Pak Tresno negesake kedadian kang sak benere. Pak tukang sing dudu warga perumahan mau dadi mires atine. Gitoke merinding kaya ketiban ular keket sak jempolan. Ora nyono babar pisan yen dek wingi maghrib dheweke lagi diawe-awe dening bangsane peri. Jane isih akeh banget prastawa takayul sing wis kelakon. Mligine sing magepokan karo anane peri kang kerep ganggu warga BAP. Senadyan aku tetep ora percaya babar pisan. Ning ana telenge ngatiku. Tansah tuwuh rasa pengen diweruhi wewujudan si peri. Aku kepengin mbuktekake ana orane memedi peri sing manggon ana pekuburan Cina sakwetane perumahan. Dina iku wis gilik tekadku. Udakara jam 5:30 sore aku nekani kuburan Cina. Tekan panggonan kono, kahanan sepi mamring. Ndak ubengake panyawangku ngalor, ngetan, ngidul lan ngulon. Ora ana pawongan siji-sijia. Sing katon amung blegere kijing kuburan kang wewangunane jemunuk-jemunuk kaya larian gajah turu. Ing ngisor, kembang semboja pating tlecek ngebaki lemah pakuburan. Wong ayu, yen sliramu iku pancen ana. Embuh kowe iku bangsane peri, wewe, memedi utawa gendruwo. Mengko bengi ndak tunggu tekamu nang omahku. Aku mung pengen nyemurupi pewujudanmu sak benere. Panantangku sora mecah sepining kahanan. Ora suwe sakwise ujar sesumbaran, aku enggal ninggalake papan kono kang saya repet-repet dipangan petenge wengi. Wengi iku aku ora turu. Kaos oblong putih lan kathok kolor ireng kang ndak nggo sak awan. Isih panggah ndak gawe. Kamangka ibune genduk wiwit sore. Wis alok-alok murih aku adus sarta ganti salinan. Ananging pituture ora ndak rewes blas. Pancen ndak gawe mangkene. Dimen peri sing dikanthi tekane ora pangling marang aku. Jam 12 wengi kathik malam Jumat Legi. Aku metu menyang njaba. Nuli lelungguhan ijen ana emperan. Bawa adem pegunungan watu pecah, rinoso nembus kaos guwengku. Sinambi sendenan kursi jalin. Sedilo-sedilo panyawangku tumoleh ngetan ngulon mecai ratan ngarep omah sing dipadangi lampu neon saben emperan. Sapa ngerti aku bisa ngawuni-ngani kemliwere si peri sing gawe penasarane atiku. Tundone nganti mripatku perih nahan ngantuk. Pawongan sing ndak arep-arep ora ngetokake blegere. Setengah jam luwih aku lungguh ijen ana emperan. Rasa ngantukku tansaya ora kena diampet-ampet. Karo meneh sesuk aku kudu ngayahi tugas mulang. Krana iku aku banjur mlebu omah. Ing kamar peturonku, bojo lan anakku wiwit jam 7 sore wis turu nglepus. Nia anakku wadon sing saiki mancik umur 3 tahun katon digekep ibune. Alon-alon bantal ndak toto. Aku ngledak sanding anakku. Kemul lorek ndak pancal nutupi awakku. Seliut.
aku wis ora kelingan apa-apa. Durung 10 menit anggonku kesirep. Dumadaan aku jenggirat ora karuan. Aku tangi mawa solah miris tur ambekan ngos-ngosan. Mesti wae bojoku lan anakku dadi nglilir saknalika. Kekarone padha ngwasake aku sing lungguh denger-denger ana dhuwur kasur. Sinambi nata ambekan. Ana apa, Mas? Apa sampean ngelindur? Apa sampean mentas ngimpi ngegirisi? Pitakone bojoku ngejek karo ngucek-ngucek mripate. Iya, Dek. Pancen aku bar ngimpi ngegirisi banget. Aku dadi wedi dhewe karo impenku wengi iki. Sampean iku ngimpi apa to, Mas? Kok nganti keweden? Ayo, enggal critakno aku. Pitakone ibune Nia saya ndesek. Marga selak kepengin weruh impen sing dadekake turuku nganti girap-girap kaya pite angrem kesrondol ula. Bareng atiku wis tumata anteng. Usana aku njlentrehake impenku. Rumangsaku ing sak tengahe kori kamar paturunan. Ana wong wadon saumure bojoku. Ngadeg jejeg, mawa polatan besengut. Pasuryane kuning pucet, rambuté ngore-ore. Ireng sak geger. Klambine daster putih, mawa leseh jogan. Mripate sing bunder sak neker, tanpa kedep anggone manteng aku, kang kaya ora nduweni ati. Nuli dheweke jumangkah marani aku. Dumadaan tangane kemlawe arep nekak guluku. Aduh, Mas, aja mbok bacotake ceritamu kuwi. Aku melu wedi. Wis, kono sampean ndang mapan turu maneh. Panyentake bojoku medhot cerita, jalaran githoke merinding keweden. Bola-bali dheweke ngareh-areh aku amrih mapan turu maneh. Nanging nganti esuk aku malah ora bisa kesirep. Nadyan mripat wis merem dipet. Sesuke ing sekolahan bab impenku ndak kandhakake marang kanca mulang. Aran Pak Heri. Mula bukane nganti tumekaning aku ngalami ngimpi ditekani peri. Ndak udal kabeh tanpa ana sing ketliwer. Sajake panjenengane bisa mangerteni apa kang dadi ceritaku. Pak Mawas, bangsane lelembut kaya dene memedi, gendruwo, peri, wewe lan liya-liyane kuwi. Pancen ana ing alam donya iki. Paribasane ana padang ana peteng. Pratelane Pak Heri minangka sesepuhe sekolahanku. Ing kalodhangan iku, panjenengane uga aweh pitutur supaya aku ing liya dina ora usah ganggu gawe karo bangsa lelembut. Yen ora gelem diganggu, aja ganggu. Yen ora gelem ditekani, aja nekani. Lah sakmenika kados pundi Pak Heri ngawonaken bangsa alusan kados dene peri supados ingkang padang boten katon kalian peteng. Iman sing kandel marang Gusti Allah minangka gegeman paling ampuh kanggo nulak sakabehing godha rencanane bangsa alusan. Prakara kasebut bisa kita tindakake kanthi cara tansah wekel. Anggon sembayang, maca kitab suci, ndedonga saben wektu miturut tatanan agama utawa kapercayaan kita dhewe-dhewe. Ngendikane Pak Guru kelas 1 iki mungkasi pituture. Krana bal mlebu kelas wis muni kemlonceng.